Oke guys, kita sudah sampai di tempatnya Jackie Ardiansa. Jackie mantu guys. Jackie mantu. Cerita kono enek Thailand rono. Thailand ke lo, rono ke lo. Ngidul lah mas, ketoke. Malahan Thailand ngidul. Ki piye ta parkir iki modele? Nah, wes ngamet ngene. Heeh. Oh, parkire modele ngene ya. Jane kang sing ngidul iso. Gini kabeh, gini kabeh. Wes njajal engko ndelok golek dhewe. Hari ini ditemani asisten cantik Manjalita yang tingginya semampai. Jeret. Iya tuh semampai tadi. Iya. Yaitu Putri kata-kata. Kata-kata gak punya kata-kata hari ini. Ya kata-kata hari ini sangat Cukup bahagia. bahagia saja. Kamu nih Jackie kok oke mentong. Apa diundangi Popi? Padahal jadi kau mau undang-undang. Mas bulan dikit nih. Heeh. Baru rumah Jackie. Burung. Ya Allah. Ya iso, kabeh diundangi lho karo Jackie. Loh, ini toh. Sayangku ya Allah. Bayu orang Diomong Jackie kabeh diundang kok ketok iki waras. Kudune tak share king ya di status. Kok kan undangan Jackie jadi gak undang-undang. Loh ya ta. Jadi gak undang-undang kok. Oh akeh men ya sing diundang ya tibake. Loh. Ora jret wile ke. Enak sing sanggulan nyenik barang kae. Bu? Iki lo sampai kokono kalau Tin. Gak sedeng lo sampai ya. Iki lo Jackie galeri iki kene. Jackie. Iki lo. Ora jeret we. Cereng. Loh, lah nek mbok balik barang. Yo, lah kok wedi aku. Yo seret wedi aku. Mbek Putri gelang gede iki terus di gelangnya cilik iki. ya Putri handuk lan cilik ning kene seret. Ki jenenge kok gak undang-undang kok sing teko kabeh. Kok iso teko kabeh jadi gak undang-undang. Ya iki lho guys. Ya piye ta iki? Ya guys, tanggal Jadi aku tidak menikah. Jadi gak menerima undangan. Gak nyebar undangan kok akeh mentamu. Akeh ora. Pol sampai kok pucuk kalau ra iso mlebu. Ya Mobilnya akeh to, kok pulang to. seret. Gimana ini temu bengi. Ndang maem enek kotok anompong. Ya wis. Telat tok wis. Salahmu tekone telat kok iso. Nyapa? Mau temu urung kok telat. Yo hanyar ya, sudah. Ndang bocah karaokean pora aku ki. Rasa bocah iling karaokean ae aku. Lalaya 400 lho. 400. Jadi kata-kata kejano. Ya cantik ya. Nanti Bayu nyukup kok. Ya kok wedi aku. Lah pirenge engko cukup ora ya? Ya kowe mulai jupuk gerabah. Lah wong kono minyak wis. Wong kono tok 400 urung kok kene. Piye wong e? Yo menung sae. Ya.
Oleh wong ndi to iki? Oh, ene anune manu. Papan kang mencoro Pugyar saksot dolan manggir kan mantus nampa kanggo panggahane ronggil jeneng kita jejuluk Josun Dino ratus rakyat musuh dalunggil kulit rombel dulu Kiri gone ronde kan sampun den sampun mong gasuk jengar krangen dan den marot jengar sampun jotar kan mama kita jengar krangen dan asal wae piye dai yo sudah periksa sama pasti bisa luka sono karena ini gak kasuk sono rasa teriak sono sono jangan sopan sampah mas arti saking sampah panas barat lakukan berarti kayak dereng ngomong ngomong takut bagi mandrek hati hari nanti karyo setelah jauh bertengkar di berjuruan bangkit angin tapi kebun saya lupa bahwa di surat menjadi kawan gabus di kali makan siang korban dan lewat sama dengan hidup gali-gali cari obat dan gigit dari Yo
kamera. Masalah. Kok meret. Yo. Acur. Kose hitungane ro gendak iki. Aku videone ngono lho. Nah, videone yo mah. Saya ketahui sisih kene. Heeh. Sisih kene jalukne ben tilep 100. Dina kono nek Tekok. kok teko Pak iki. Tekok wis digowo duit yo. Tekok Pak. Nah, niku bawa kare iki Mas. Saya ketahui. Sik tenang nih kene sik ya Mas. Nek ora bae. Alhamdulillah. Sik nonton sing oke ya. Alhamdulillah ini bareng-bareng Jeki Wedding Gallery. Video saking ngajeng riku mawon. Iki lho, Mai. Ini lho Mas. Sing ngajeng mawon. Ada sedikit galeri. Balapan yo halus. Arep. Sik Mas. Tak lenggahi kok enek sing Kuwi apa? ambekan. Iki raya niku. Bojone sing ndi? Video. Karo bojone iki malah di video. Kok bengi dijajal. Ya ora Mas? Halo. Karo bojone ora ya Mbak? Ikhlas salaman sik. Salam sik ikhlas selamat. Bojone anakku. Masalah. Sik mesra. Mumpung oleh masak. Wah ya, mumpung sing video ya bojone iki. Kok kira-kira jam 10 munggah dijajal ya Mbak ya? Mbak, penak iki awete kondisi. Nah. Genakno. Kondisi kok dhuwur kok konser. Ora ditutupi. Rahasia. Mas, putranya berapa? Kalau mbaknya satu ya, anakku. Yuk terang. Mas, tak kandhani. Kuwi tau gendang kerakus sudah 2 tahun. Piye? Belas gak iso apa-apa. Lho, Dia anak loh Mas. ya anak-anaknya dase kae lho. Nemplek kabeh anakku kok. Nek teko tak tulisi kok teh. Piye? Lek anakku sasi piro ngono kae. Mbak catet. Lho tak kudu tratamu kok. Ya sebelum saya. Murah. Kan awang lagi Mas. Iya. Murah lho Mbak. Sayang mana? Keren lho Mas. Sik. Hah? Di mana? Oh sekolah aman. Aja kare nih. Ya kamu kan? Ya kamu toh? Ora ponaan. Iya kan? Oh, jawe. Aku seneng Mas ngono kuwi. 2 kali sekaligus. Satu dapat 2. Satu dapat Kalau isu basah. Pundi? Oh, ini anak isi gede Mas Pundi aku. Tiba nih yuk Cek dewi aku Mas. Iki tadi ada bisikan dari belakang. Yang punya nama Mbak Eni mana ya? Mbak Eni. Ya Mbak Eni, disilahkan maju Mbak Eni. Mbak Eni. Berikin. Rene Mbak maju Mbak. Woi. Nek titipan kok sing di omah rene oh. Rene oh sing. Mbak Eni maju oh. Heeh, nek titipan sing di omah kok Wah. rene sik rubar kok ya. Mau mana?
ora apa-apa nih kene ae. Maju Mbak Eni. Mau nek titipan. Jadi bocah-bocah sangune mbok gowo. Oke. Heeh, dan disawer kon joget dhisik. Oke. Nah. Oke. Oke. Jaluk lagu apa? Yuk, Weni. Weni. Yuk. Lagumu apa senengmu? Oh, sebuah Yuk, orang rapi. Con kayak sapa Mas? Para iki, heeh. Lah kowe kan diutang aku 50.000. Gampang. Sesuk ae. Kowe berarti diutang aku ya. Oke? Oke. Sayang wes. Sing seru jaluk apa Mas sabar. Sabar. Tiga. Ayo dan terus mangsa ketiga rada teles amon kata ing
keributan. Sing ngambung aku, sing oleh sapa mau kek? Wong itu. Wong bojone ayangku masa mau kek. Lagune satu rap aja ya, sayang. Dikasih apa? Sing anu sing koplo ya. Merah jambu kayak keri-keri. Ayo. Merah jambu kasih keri-keri. Ayo. Ya. Jaga di Sayangku semuanya yuk. Orang tua itu sing buri pengen ayo. Atau betul. Kita komen ke kau beli. Yuk. Panggilan buat namanya Mas Agung. Sing bakal tak singgung. Mas Agung yang